Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Yusuf Aji Nugroho saking GKJ Ebenezer Klasis Jakarta bagian Barat kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Jemuah Paing Surya kaping 21 wulan November warsa 2019 kaserat dening Bapak Pendhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho. Kapetik saking kitab Sakaria 11 ayat 1 dumugi 17. Kitab Jabur Mazmur 26 serat 1 Petrus 1 ayat 3 dumugi 9. Wontene pamaosing kitab suci saking serat 1 Petrus 1 ayat 8b dumugi 9 kanthi jejer suka rena. Serat 1 Petrus 1 ayat 8b dumugi 9 mengaten suraosipun. Kowe padha sukarna marga saka anane kabungahan kang mulya lan kang ora kena kinira-kira. Amarga kowe wis padha ngranggeh gegayuhan pracayamu yaiku karahayoning nyawamu. Para pamirsa ingkang kinasih, menapa kita sami tasih saged ngraosaken sukarena nalika sangsara? Saged. Rasul Petrus nedahaken bilih pasamuan saged ngraosaken sukarena sinaosa saweg nandhang sangsara awit saking kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus Kristus. Kenging menapa? Amargi pasamuan sampun nampi karahayoning gesang langgeng awit saking kapitadosanipun ingkang boten ewah gingsir. Sinaosa katindes lan ugi katindes badan saha manahipun ananging nyawanipun kawilujengaken dening Gusti. Sinaosa katindes ing alam donya menika ananging pasamuan badhe ngraosaken gesang langgeng kebak ing kabinganing swarga. Sukarna ingkang sejatos menika boten katemtokaken awit saking kawontenan ing sakiwa tengen kita. Utawi awit saking kawontenan ingkang saweg kita adepi. Tuladhanipun nalika kita mindak undak-undakanipun bayar, kita ngrasaken bingah. Menika bingah amargi gajinipun utawi bayaripun mindak. Ananging sukarna ingkang sayektos ingkang karumentahaken saking swarga menika ajeg wonten sinaosa kawontenan ing sakiwa tengen kita tansah ewah. Sukarna menika mijil saking lebeting manah kasurung saking pakaryaning Yang Roh Suci. Pramila sinaosa kita saweg nandhang kasangsaran lan karibetan, kita sami tetep saged ngraosaken sukarna bingah saklebeting manah. Pangajeng-ajeng bab karahayon gesang langgeng mugi njurung kita sami supados tetep nggadahi raos sukarena. Pangajeng-ajeng menika ndadosaken manah kita tetep bombong, boten nglukro lan semplah, boten lajeng nedya tebih saking Gusti. Sumangga kita sami tetep gegondelan kalian Sang Kristus nalika ngadepi bot repoting gesang ing alam donya menika. Kados dene peksi Garuda ingkang mabur ing sainggiling prahara ing jagat, mengaten ugi kita sami saged ngraosaken sukarna bingah sing ing sainggiling sedaya kasangsaraning gesang. Amin. Mengaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita manunggal ing pandonga ingkang badhe kawula dherekaken. Duh Yehwah Pangeran Allah kawula ingkang maha mirah,
ingkang kawula puja ing sapunika dumugi saurut gesang lampah kawula. Mugia paduka wulang dadosna gesang kawula tansah saged ngraosaken bingah asukarna ing salebet gesang kawula ing salebet kawontenan lampah kawula awit saking sedaya tuntunan Yang Roh Suci. Manjinga wonten ing badan kawula Sang Hyang Roh Suci dadosken gesang kawula tansah bingah asukarna ing saurut lampah margi gesang kawula. Pandonga menika kawula puji lan kawula pujiaken, kawula aturaken wonten slira dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, wasana cekap semanten pamaosing renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten punika. Mugi dadosa manah kita sukarena ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sampun kesupen Bapak Ibu lan sederek sedaya kawula aturi like saha subscribe. Sumangga renungan Sabda Winedhar menika panjenengan kintunaken lan panjenengan sebaraken dhateng sederek sanesipun amrih ngrumbakanipun program Sabda Winedhar menika. Gusti Yesus memberkahi. Matur nuwun.